gedang. Tuku gedok. Eleh eleh, kowe iki sing elit ngono lho. Kok iso? Tuku ndasmu. Lah kuwi kuwi. Ki apik kuwi malah. Aku ki tak wong kene apik-apik kok kono tuku gedang, tuku gedok ki ora berbobot kok kowe kok iso. Tak warai aja gedang, aja gedok. Ya aku waran aku. Tuku cenil. Mbok sing rada apik ngono lho. Ini padha ya. Kuwi padha ae gedang. Kowe jajal sing apik. Padha anyep. Padha anyep. Padha anyep gethuk. Kuwi panganane wong kencing manis ya kuwi iso. Caturan. Ayo, sapa ra? Anu bapak. Lah nyak ngongkon kono ngopo? Lah bayarane sing akeh kono e. Ayo ning wis kene dalang ngene. Mandate lak dhewe-dhewe, kono minangka maklipate lak kowe sebagai aktor untuk penghiburnya ngono. Nah. Sak pulang gini gini. Gih. Tarian lo. Iya iya. Ayo. Ya. Ayo tarik ono ono lo. Ayo wes kabeh. Nang Kediri. Neng Kediri. Ngapo? Tuku tahu. Orang mudeng belas. Lanjut nih Badar. Wes ngenteni kelutuk melah rakong gan gini. Lah yo pas neng Kediri tuku tahu pabrik kula lestari nomor satu. Kok meletik lho ndasmu kowe. Ya ngono lho, mau mbok tak muni. Mangan urung mbok kumplang-kampleng iki. Eh ra tak tambahi lho engko. Aku ki mau lagi ape munggah kerdusan. Lah terus alhamdulillah, memang pabrik gula lestari ini memberi konsumsi ini yang istimewa. Ayo tidak lah, menanyakan piye. Ker iwak ya raro kowe mau. Hebat to pesenan. Cilik-cilik. Lambe murah blepek. Tapi kerupuk urange. Loh, kerupuk urange gede-gede. Genah sak kipas-kipas. Loh, raro kowe. Enggak. Mergo nggo nutupi kiwak sing cilik-cilik kowe mau. Amin. Pak Kapten, jangan Pak Kapten, Pak. Wah, gue aja. Sumpah tenan gue ya, Tanya. Tak lalu. Nyapa tong. Gue yang naik aja, Pak. Lah ya cilik-cilik. Lah gue bener sih cilik, aku malah mitok ya gue mau. Untung ngebang nih kebetulan Laos. Malah derek ke Bayu. Gue gak tau melu Bayu yang balik papan, Pak. Dua langkodang luar pulau. Lampung, Sumatera, Bengkulu. Wih, aku tau melu pisan yang Samarinda. Nyapa? Neng mobili belas ditawani neng warunge orang. Bosan neng jero pesawat i. Anu Mas Jonggo wetenge diremason sik mawon. Wah serat. Pacen Bayu medit. Wes lanjut lagi. Gak mak. Mangga. Ono tak jarak biyen ki. Neng hotel ki yang ono pesen ayam panggang. Niku Bayu putra jenengan. Sak kamar to Mas. Pesen apa Mas Mame? Wis ayam panggangnya Mas aku ngono. Lah diteri ayam panggang. Lah terus ngombene lak teh tawar. Ya. Ngono kuwi diwe apa bak gula cair kae to. Terus dikekne nggone cepuk cilik ngono. Ayam panggang ning andinge. Lah kok teko aku. Yeah. Niki napa bumbune ayam niki nggih Mas. Aku ya ngene. Nggih niku bumbune aku ngono. Lah kok gula kuwi dijledrek ning ngono. Lah kok lek niki weh ayamnya yang ini legi mas nah, hebat ya aku kuih pekok mas yang gregetnya pacen bener kuih Bayu kuih anu mas aku lek pesen di hotel gak bisa ya terus sampan ini ngisin-ngisin aku ini ketembian ini di hotel tetep di luar pulau ini tetep kon di maam kon pesen dewe ya pun jenan pesen aku yang ngono terus akhirnya ini ngalih buku mas anu mbah okay. Putra jenan itu menu ini menu ini diulak balik ya aku seluwe aku milih apa? Ngulak balik nih gak milih-milih? Orang milih-milih barang tak takal itu mas jenang dang pesen kulo selak luwe pesen apapun sebarang lah kulo rasa moco ya moco tulisannya beda lo kok beda mas iya pandai asudan aling-aling ini lho enak ngono. Ning jane ya karakter kula mboten ngeten, Mak.
Wong Ponorogo iki paling ora tunjukkan jiwa Ponorogonya. Iya, no, kudu no, paling ora ya reyokan. Oh, dikira kene ora iso reyok nggo. Jajal ya. Selebrate, selebrate. Reyoke Mas Siti eh. Nang reyok aku wis. Selebrate. Loh, ngagem serompet wong niki. Sing serompet ora iso lali. Lali ra nggo tabuh. Tabuhe kelo. Oh, iso. Damel trompet nggih, Mas. Iya, nggih. Oh, ben saya regeng kok iso. Eh, Mas Pur. Piye? Jan, ah, trompete dicepakke kok iso. Balane bawane Mbak, Mbak. Mbak Dar. Ngaling, Budi Dar. Wis Pur. Panasudyan aling-aling. Tabuhe lali. Cepeng. Yuk. Ki jane trom. Ki jane sing rusak trompete apa contonge? Ketoke cangkeme sing rusak. Eh, sing muni ki duduk dhuwur. Lah ngendi? Ngisor. Apa yo terus iso banter ngono apa? Apa iso mangsamu? Mang jaluk mang idak seperti niku. Yo, Dik. Tipur. Ambekan entek wah. Tadi das. Yo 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 yo. Ya ya ya. Ya niku kaya ngono. Nah. Sik. Yo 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 yo. Pokok jane neng omah apik lho kuwi. Neng omah bojo percing wedok apik lho. Dik yo. Mbah. Sing ning omah niku apik mergo gawe lambe sing sitoke. Iki sing digo iki lambe sing kleru ngono lho. Ya ora ya gawani ya iki kok iso rumangsamu. Iki nek ora ditoli ya. Apik lho kuwi jajal. Wis dadi kuwi. Lambe lambe sitoke sing lambe sitoke. Wes, urung panas mau urung panas. Sing panas. Iki sing apik. Sing apik ben panas dibong rambute. Kok panas ora kuwi iki ngatur ambekan ngono kok iso. Yo Mas Wahyo. Yo, ayo. Mbah terus ki atraksimu kapan? Ketawa kena ngendeng. Bapak-bapak, ibu-ibu. Coklitik saya nama mboten. Saya nama mboten. Saya Mas, lagi Mas.
apa mboten? Sae napa mboten? Lagi nang. Mboten lagi masuk titik. Sae. Selamat jumpa, wes rampung. Biang keladine yo kene anu. Kono tak jiko kene. Oh, eh, oh, eh, oh, eh, oh, eh. Bosok. Nggih, terima kasih. Terima kasih. Apik lho kowe, apik lho. Lek linggo ngono kendang loro ning arep apik lho kowe. Kaya apa? Sawang desa teng jan koyo bakal celengan kowe apik. Sing ngendang ki yo nggarap. Nyengkake ben aku mati nom no. Mangga Bu, pun telasaken. Mangga Bu. Eh, kendange balekno ora, Mbok? Tukang kendang ya ben dijiko dhewe lho. Lho wong iki konsekuensi kok kuwi gelem juko ya kudu gelem balekne. Konsekuensi, konsekuensi. Kene dipateni kok ngene. Mangsamu. Eh, balekne. Nang sewu nggih, Mo. Nggih, mangga. Alah, Mo, mong ngene iki. Bojo kula ya mentolo mangan kaya aku to. Ya nyambut gawe. Mangga, mangga. Matian Matian Sarawi monggo langgamipun Mbak Fahmi. Yo, gonggo mina. Pun beksane ca. Gaya Tulung Agung. Thank you.
sembah nuwun dhumateng kadang kula sekali. Nggih, Mama. Jelitik jagluthuk ngaten Mama nggih. Mangke dipulajengin gara-gara nggih. Sedaya dawuh Mama. Sembah nuwun sanget. Nduk. Apa Mak coba malik pelok nggih. Kepengin ngrokke sing nyamet kang wekasan kanggo awake dhewe iki. Pelok sinom nyamet, ngersake swantene sapa yung gungan dateng Ibu Rusyati, monggo Bu penaturaken sinom nyamatipun. Monggo. Kakung aji tan samar pamoring suksma sinuksmaya winahya ing sepi sinimpen teleng ing kalbu ning warana taralen saking liya pelayaping aluyut pindha pesating supena sumur
supeng raso jati. Sikro kang polo tumingal atampo samyo medali hler katet wileteng kondo dayuang kong manguncang niti menjang sangat cimicil latinyo ngedali uwos kuto surawiloko kaya buto singa waragil hong pasti jonggo dendanya mengambak boyo ing kakang penemban diwangkoro ingkang sampun nyos saking sidi hinggil Ndwarawati kados pundi pawartosipun angin jengatika sowan Prabu Kresna pikantuk damel menapa mboten kakang nuwun inggih sinuwun. Kula sampun sowan Sang Prabu Kresna ngaturaken wasinggati. Dereng ngantos Prabu Kresna paring mangsulan, kula dipun gelandang kalian satri wageng inggil kabun sang medal ngantos dawah kalenggak. Sinuwun nitik saking gelagat menika sampun cetha bilih negari Ndwarawati dipun kukui. Ya jagat Dewa Bathara. Prabu Kresna orang iman marang para kawulane lan orang iman marang ngrusak ing wewangunan Praja Ndwarawati. Mengko patih Bro Mangkara kula wonten timbalang adawuh sinuwun. Mara diage parintahna wadya bala gawan saka Midraputian. Kinen padha tata-tata ing ayuda mbedah Praja Ndwarawati ning aja nganti gawe pepati. Wanti-wanti welingku aja nganti gawe pepati. Nggih ngestaken dawuh, aja kaya bocah cilik lakumu. Kumerkang bala lumaris budaling kang para yaksa dina nasri gegamane saking kang bala kuswa Prabu Sanan Miro pranyata wasriti nulu pindo panjeraheng pospito kapyar soswarani pun Oh,
Sekan jroning kewah mandi kotongon selang pedhangipun kang kataman praja temah tegeng lalis surak maneng kergumu durung nganti aku munggah ana pendopo Durwati ana satriya cendhek cilik wabringose sak kepo-kepo sisih mara ngaku kowe sapa Sentana Durwati satriya lisan pura Setyaki aran Gusti Aki dasar kepara nyata bali takon wadya bala saka ngendi mburi saka negara Midharputian kekesete Gustiku Prabu Dewa Katong pangkatku temenggung, haranku kumandang garbo, kumandang garbo, yo. Ayo, di ratu gustimu. Ratu gustimu kan majurin kan nyembah delamaan sikilku. Negara Durwati dadi panguasaku. Ojo kuwin dadak langap-langwaton ngucap. Kuwin neko hono papan kini tanpa guang layang sak durungi. Nangi Setyaki usama tuing gati sawe geing diri. Ora bakal mundur sejangkah ngadepi tekamu sak wadya bala. Wah. Sugih kendel Bandawani. Kena kowe bakal njaluk panguwasa Durwati wis tugel gulune Setyaki. Wah. Mentas meguru anyar menungso iki. Makna sastra jendramu watekna dijopo mantramu. Remet ati klareng ebek-ebek kowe parah. Ha! Oh! Out! Ah!
Patih Udawa bali takon. Prawira Sandi nyoba kaprawiran cobanen. Ah! Wah! Pak! Oh! Pak! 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 Oh, yo! Buta Pandhawa tata katiwisaya Indriyaksa sara maruta weladala dudu karepe Dewa Durwati ngendel-ndelke aja wadya bol sing cilik-cilik sing tok tani patih Bramangkara ayo maju usasik bari samubar. Iki bantongan iki. Sapa kowe? Werkudara. Oh, iki sing jeneng Werkudara. Bali takon Patih Bramangkara. Kowe sing nglegandhang begawan Dewangkara, ya ora apa piye? Para nyata ya. Ya arep nyoba maju. Wah, gaglak limpahmu parah. Oh, wah. Bah! Alah tenki. Wah. Wong-wong apa tenki, Dek? Wah. Ah. Yo. Wah. Ah. Oh. Bah. Wah. Bayah. Bumi kundang kancing langit kalap-kalap katon lirik kintang ing sang maweh gandrung alayo buta yak-yakan nabrak-nabrak alayo nyawa gundelana raga sing kenceng musuh-musuh patih Werkudara. Wah kuwi sing legandange ku ana ngarepe Sinun Prabu Kresna. Inggih kepara yata Bremban. Wah. Pancen ora kena digawe becik. Werkudara pancen nyentengke bobotku mundur. Tak mungsu iki Werkudara kaya ngopo.
Oh, warku doro pancen murang toto kowe gawe wirang gawe isin. Kowe kena gawe wirang kono ngarepe sin Ndorowati ning ki mung karijen padha ijen. Ayo, kowe apa aku sing mati? Ayo maju. Oh, margane patimu. Lekon ilang nyawamu parep. Ayo, modar ora kowe. Mati kowe. Anggep iki. Pripun, Mbah? Werku dara pancen ngenyek nek karo aku. Sampeyan dinapakke komplit. Dijejeki, dijatosi. Sing gawe sirik nyekel pendhita kok tangane minggring-minggring kaya nyekel batang. Apa mambu kaya nyekel aku saja iki. Wah, ora kena di gawe becik werku dara. Wah, pancen arep ngedir-dir iki. Oh, iki gelap sayu toh teh dano. Kawan Dewangkara. Aku nggumun marang tumindakmu ge, Dewangkara. Ing ngatasé kowe ngaku pendhita kena ngapa kok mentala gawe cilakan ning liyan. Mongko sak ngertiku pendhita iku darbe hambek pitung perkara ya kuwi hambek hanuraga. Tresna asih mring sesama tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra. Ora kena gawe rusak lan gawe serik. Kang pungkasan ya iku ngalah tenang gunggung diri. Kanti kowe tu mandang maju perang ngono kuwi apa wis trep karo hambek pitung perkara mau heh Dewangkara. Prabu Kresna, aja gampang nutuh marang aku menawa sira bisa ngempakke marang kawaskitan kudune kowe titen. Selawase sing jeneng Pandhawa kuwi ngayahi apa wae ora tau mindho gawe. Ya ngayahi pakaryan praja, ya ngayahi peperangan kuwi mesti ora tau nguciwani ning kena ngopo. Waktu iki werku dara perang karo aku sing mung pendhita tuwek tur ora sepira kasektene wae kok nganti kalah. Amarga Pandhawa lagi kesempyok marang lelakon. Waktu iki akeh kang padha lali marang marganing kautaman Prabu Kresna. Prabu Kresna, sira perlu tak babari ing tata gelar Gustiku Prabu Dewa Katong pengen bedah praja Ndorowati. Sejatine iku mung kanggo dalan oleh sinuwun bakal ngelingke marang kahanan. Ya klebu ngelingke kowe Prabu Kresna. Yen nganti Prabu Kresna ora enggal tanggap marang kahanan iki, oh. Kowe uga bakal kesempyok ngarat dan Prabu Kresna, kowe ladalah. Thank you.
Kakang Penemban Dewangkara wis bisa kasil nyingkirke Ratu Ndarawati saka ing Praja Ndaraka. Ing kene aku wis bisa mbedah Praja Ndarawati. Ong Miyat halangening kalang nyewana kelar pangdamun cara tinon rekoneng surem sorote tanpa deng nembang tengoro mundur Sawadyane Matya kondur ma ra jroning puraya ong samyohamarengi ong sanget palayuning bala kadya rebut dujung pangsampunatepi prateng jroning puraya
sagunging prawadya. Om Hing Om Hing. Busah basah hambelah selecek tilasnya ngajang pamerangan. Watang samya butung tumbak porto keris bengkung tameng sempal kaprapal sebebal tanpa wijalan. Kata wadya boleh kanjir babah hendapan lemah lapet cuek dadani kebapat yang bedomo. Tinabrak gondos sengak nampak dodo awit saking kusing senduk ingkang tasik tinggal mendingi madani palagan. Calo kelawan gondarus ing sang lu delambah-lambah nulis bumi. Oh sampe betuk gegel gembel kehilani. Saya petengkang waci labet us ngancik madioretri. Mangkin sunyo tengah kulem lengeng harum. Ungkoro sang brah mono tan pindah swaraning madu brongto manut kembang rarap ning rimang yang ningkan tomaru masonggo joyo ganto engungkungan dilangi luri gending curi ngerojo suolorare lenyap tekap ningko petis manis kupus tebu sang Yewang Condrus katon manjur ing madya gantang umiring pun nang Kartika kang biaring tawang maweh resping pandulu dauning adang ulumakonu ing kudrat datak sakala sang Yewang Condrus sungsup ing bantala pangwetan katos plak jing
jinggo pertondo yang ngarko gantos kang siniwoko ramen ini nadia podo angin amir pat ponokawan katinga kelura betruk tertenguk kanti hanya kar manising sarkoro dedep titem Kalau kan laku neng lekas lu kita